munyuk putih. Thank you.
Longrong rambyang minggang sasongko kumanyar ya to ing buri manggen tanpa siring Mas, mas murubing langit darapin Allah ya Bapak nedole ya Mas Kenyaring tejo laliwaran lir dadi siring kadet bong wimbo kekanda mre tiuping maruto maruto mando saparan mangambar omas om Liwang Sukmono Madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman paman Hariya Sangkuni sawetawis rawuh wonten ing Datulya Negari Ngastina mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah paman Plasa Jenar kawula nun nggih anak Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka anak Prabu sampun kepareng paring pangandikan dhateng ing bapa ing kepatihan saestu wonten ing Jawi sanget kawantos sing manah pindhurun salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nangsan wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan nggir
ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Paman Loso Jenar nggih. Kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiti negari Ngestina. Mula diage matura marang panjenengan ingsun paman Loso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Menawi paduka undang ngobab tata rakiti praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok nuninggih dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngestina mboten langkung dipun mrayogiaken anggenipun paman lenggah wonten ing praja Ngastina kawula nok-nok nggir sampun mboten kirang mrayogi pisuwanipun ing abdi kematian anak Prabu Ngestina bapa Penembahan Durna sarawa paduka bapa ing Sukalima aturan karaharjan rawuh jeng andika bapa Penembahan wonten negari Ngestina bapa Penembahan Durna. Oh astaka swala sila berdapa swala gembol sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinaringaning kawidadan ing sami kala sowanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa konjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana. Bapa Penembahan Durna sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasek cakno anggen jeng andika lenggah kula nuwun inggih sampun mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggih kagem Prabu Karna ing Awangga kaprayogakno anggenipun lenggah wonten ing datur ya negari Ngestina Koko Prabu Basukarna kawula nok-nok nuninggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga namun kemarin ngukul ngaturakan pudyo astuti ini pun ingin ngurukuk kunjuk ngesomadu kuyayi Prabu samun lo tambia karyo bumbung rau sing mana buat langgung kasih kecak no hanggen jangan dikolengga kaulo non ngestakan dapat kuyayi Prabu Ngestina obo dini siro dimas karto marmo prayogak no ngurusia di ngadep ngarsaning pun ngakang dimas karto marmo hau non yuti waji samun buten kirang meraugi miswani pun ingin ngabdi pun karto marmo namun dirilan saat samunipun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda peputo paduka Kanjeng Sinuwun ndak tompo silatur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampanono lan meratakno mring sagung kadang ingsun kang bodha gantung sebo dimas karto marmo aulut-lut-lut ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula. Nun mangke Rama. Rama Prabu Mandaraka. Sarawu jeng andika Rama Prabu Mandaraka ingkang putra Ngestina ngaturaken pasegan. Para krami sarawu paduka Rama Prabu Mandaraka sesembahan kula. Rama Prabu Salyapati ing Mandaraka. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Nggara. Inggih, nggih. Anak Prabu Ngestina ngaturaken pasegan tumrap ingkang bapa ing Mandaraka, sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Namung kepareng kula jejeripun tiyang sepuh ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rama ing Mandaraka, mugi tinampi anak kula Ngestina, Rama Prabu. Kula bendinga jimat paribih dayana ing kasantosan. Boten langkung kasenge cakno anggen jeng andika lenggah. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rama ing Mandaraka. Wonten ing datur ya negari Ngestina dinten sak mangke menika nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng jeng andika rama ing Mandaraka. Mila saderengipun ingkang putra hamba baraken wigati ing pasewakan mugi kepareng nggalih. Anglubirna se samudra pangaksami dhatengeng putra Ngestina pun Duryudana dene kula wantun hamboyongi dhateng jeng andika rama ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Nggara
anak Prabu Ngastina wonten di berani ngadawu. Jejeripun kula menika tiyang sepuh. Ternyatanipun kula menika sampun ngrumaosi titip kamukten dhateng anak kula pun Banowati. Lan sampun semagah ingkang rama ing Mandaraka menika tansah minangka dados pengayomanipun anak-anak kula Sata Kurawa mila. Najan pinanggihipun kula menika tinemu werda, tuwin kula menika tinemu marang sepuhipun anak kula ing Ngastina. Namung menawi wonten pandangun saking anak kula, anak Prabu Duryudana sampun malih ing Wancirina, nadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Ingkang bapa tumuli badhe sowan ngabiyantu ngersanipun anak kula ing Ngastina, malah samangke gandheng ingkang bapa sampun keparang sowan. Nggir, wonten menapa? Dene kadingaren jeng ngandika anak kula ing Ngastina keparang nimbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka, menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging merai wadi tumraping pura kadang sentono. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitro kelawan ingkang rama ing Mandaraka. Ingkang rama nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina, anak kula mantu anak Prabu Duryudana. Andrah ingkang puswita rum kasiling samirana mri ong sekar kato maweh raras renaning driya sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jeng ngandika Rama Prabu ing Mandaraka. Krana dinten samangke Rama Prabu badhe kula caosi pawarta ingkang sanyatanipun badhe dados bombong penggalipun Rama Prabu ing Mandaraka. Mangrimi. Adat lumya ingkang sampun kelampah. Pendhak-pendhak ing Rama ing Mandaraka menika sowan dhateng negari Ngastina menika tansah diajab rembagan perkawis setunggal menika bejaipun para Pandhawa angka kalih menika gegayuhanipun anak kula mantu ing Ngastina ing nyatanipun saben-saben alisir saking angger-anggering kautaman nanging boten kados pangendikanipun anak kula mantu ing Ngastina Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang damel bombong manahipun tiyang sepuh lunun sewu pawarta menapa menika nggir bagian dadosna ing kawuningan Rama Prabu pirsa piyambak bilih sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak pun Kurawa menika gayuh kanugrahan tartemtu boten saged kasembadan nanging boten kados dinten samangke menika nadyan boten linamban kandhe lampah prihatos boten linamban kandhe lampah topo broto boten kanyono-nyono putra paduka Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahaning jawata inggih menika Wahyu Pulung Ratu Rama
kabungan ing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken mawi cara menapa dene tanpa kanyono-nyono Yai Ratu Banawati pikantuk wahyu pulung ratu ingkang tanwandi minjang turun-turun kula tartentu badhe dados nalindra saha badhe pinardawa kamulyanipun pawarta ing mekaten menika kula wau menapa mboten andadosaken suka Marwoto Suto salbeting penggalipun Romo Prabu Mandaraka Wiladala Jagat Dewa Batur ya Jagat Pangestu Ngoro ih nggih nuwun sewu sampun cetha panampinipun ing Romeng Mandaraka bila anak kula Banawati ingkang winengku garwa anak kula mantu ing Ngastina pikantuk kanugrahan inggih menika Wahyu Pulung Ratu nuwun sewu anggen kula badhe matur menika kebak ing pengati-ati jernyatanipun kula menika tiyang sepuh menawi ngantos sisip anggen kula muji atur rasa paduka anak Prabu Ingman ing Ngastina tanwandi mangke badhe adamel sasra wirang dhateng Rama ing Mandaraka. Iye. Nggir, kula nuwun sewu. Menawi dipun pitang cara kamanungsan, menawi kula menika mitungipun cara kamanungsan, mesti kemawon kula menika seneng. Kula menika bombong, kula bungah ing ngatasé anak kula wadon. Banawati pikantuk wahyu naminipun Pulung Ratu menika menawi cara kamanungsan nanging nuwun sewu gandeng salya menika wong tuwa mula petungane sok petungan kula menika alus tegesipun lair ya kula petung batin ya kula petung yen laire salya mesti seneng yen batine tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama ing Mandaraka nuwun sewu anak kula Banawati menika wiwit lair menika mboten nate prihatos anak kula Banawati menika wiwit lahir wiwit alit menika sampun dados anakipun nalindring Mandaraka ing Rama ing Mandaraka mila napa-napa keturutan apa-apa sarwa kacukupan menika anak kula Banawati bareng dewasane diwengku garwa nalindra Ngastina nalindra sugih blegedhu seprapat jagat kesugihan menika kagunganipun anak kula mantu ing Ngastina teges Banawati menika anak kula ingkang dereng nate lampah prihatos lan dereng nate nglakoni tapa brata. Lah, etunganipun batos ing Rama ing Mandaraka, anak kula Banawati sing ora tau nglakoni prihatin, ora tau nglakoni tapa brata, kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu, mengko gek-gek dewa le maringi salah alamat. Inggih. Siji Dewa limaringi ngelmu utawa wahyu mau salah alamat. Loro limaringi ngelmu dewa mau kacamatane keri. Tegesipun lamur. Rama Prabu Mandaraka namung nyatanipun menika sampun kelampahan bilihing Yai Ratu Banawati pikantuk kanugrahan wujudipun Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Inggih, namung pitanganipun ngaten. Wahyu menika nek mboten betah mapan utawa momong dhateng raganipun tiyang menika mboten badhe suwe anggenipun mapan utawi mboten badhe lono menawi wahyu menika kala wau mboten jenak lan mboten kepenak momong dhateng jagatipun anak kula Banawati tartemtu mboten dangu wahyu menika badhe oncat mila menika kula ngrawuhaken Rama Mandaraka wigatosipun namung badhe kula suwuni cara kados pundi supados wahyu menika mboten oncat saking anggenipun ingkang putra Yai Ratu Banawati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos. Ning nek panjenengan nyuwun priksa Rama, wahyu menika menapa? Wahyu menika kanugrahaning dewa. Ingkang tinampi dhateng titahipun, ingkang sampun netepi dhateng kewajibanipun gesang. Contonipun, menawi jenengan dika anak Prabu Ngastina menika dadi nalindra sing apik nganti rampung nggone dadi ratu wekasan pikantuk kanugrahan saka panguwasaning dewa. Menika sampun trep yang dadi satrio sing apik nganti sak paripurnane nggone dadi satrio wekasan entuk kanugrahaning dewa menika sampun trep yang dadi brahmana sing becik wekasan entuk kanugrahaning dewa wujuding wahyu menika sampun trep nuwun sewu lelakone Banawati menika durung rampung piyambakipun supe prihatin piyambakipun ora tau tabri tapa brata kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu menawi cara itungane wong tuwa menika tuwuh tandha pitaken mergi iki wong entuk kanugrahan menika pitataning jalma wong entuk wahyu menika unusaning titah wong entuk kanugrahan menika mantasaning menungso mboten sadengah titah saged pikantuk kanugrahan iki turta linambaran laku telung perkara linambaran lampah tigang berkawis menapa lila wani korban
Lila menika tegesipun menapa? Lila menika gesang wonten ing Madyapada menika sampun boten gadahi raos awel. Tegesipun piyambakipun sampun pasrah dhateng pepesthen ing kodrat ngrumangsani yen to urip menika boten tuku, boten utang, ora nyilih lan sak liyanipun. Gesang menika namung dipun paringi sing gawe urip. Namung cukup diparingi ngaten kemawon. Dadi wong urip menika kudu lila. Tegese lila sugih ya wani, mlarat ya wani, bejo ya wani, cilaka ya wani, bungah wani, susah wani. Menika wong lila. Tegesipun ikhlas dhateng gesangipun. Mboten kok anggere wis entuk rejeki, entuk berkah saka sing gawe urip, uripe kepenak lali ngucapake syukur ning lagi nelongso rong dina wae ndrewili dongane kaya wong edan. Inggih. Menika sipatipun menungso. Inggih. Ing ngangka kali wani, wani menika tegesipun semang-semang samar-samar mengkugek menika sampun boten badhe sumanding. Tegesipun aku tu mindak kaya ngene mengkugek kaya ngono, aku tu mindak kaya ngono mengkugek kahanane kaya ngene. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat, dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Kasinggihan mekaten. Mongko racak-racake menungso sakniki sing kelakon. Sing kelakon lho kene. Nek aku tumindak kaya ngene, mengko dilokke kancane mengko kowe iso kaya ngono, terus ora sida tumindak. Mengko nek aku tumindak kaya ngene, mengko dilokke tanggane, kowe engko nek tumindak kaya ngono, akhire bakal kaya ngene. Terus boten badhe tumindak. Mbok inggih sak mangke monggo bejo cilaka. Bungah rekoso menika dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Jernyatanipun ingkang menang mestani dosa lan boten menika namung panguwasaning Gusti. Inggih. Boten sadengah titah. Menika wani lajeng kurban. Kurban werni kalih. Kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dono driyah weweh. Paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring buga wong kaluwen, mongko tanpa pamrih. Ngibaratono piye sepuh nyebutake yen tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh, yen tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh. Tegesipun mboten pamrih menapa kemawon. Mongko sak racak-racakipun sak menika wong nyumbang menika wujudipun dol tinuku. Dol tinuku kados pundi? Nyo, kowe tak sumbang semene ning aku dongakno kaya ngene. Lah menika tegesipun sampul dol tinuku. Anggenipun nyumbang menika mboten sah, tegesipun mboten lahir batin. Duit dijoli donga, menika kata-ataipun racakipun sak menika ngaten. Inggih. Monggo nyatanipun peparing menika kudu ikhlas lahir lan batin. Lajeng kurbaning batin. Kurbaning batin menika lumembak sumindhi dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat manembah dhateng panguwasaning Gusti anut kapi tadosanipun piyambak-piyambak monggo sampun ngantos ngesuk-suk dhateng kapercayanipun tiyang sanes. Menika kurbaning batin. Monggo nyatanipun Banowati anak kula menika nuwun sewu, telung perkara menika ora dilakoni. Telung perkara menika ora dilakoni. Banowati menika arep dadi bojone wong sugih kok nyumbango, kok meneh ana wong sing rekoso. Wong piyambakipun menika nuwun sewu, jagong ning nggone kancane wae diitung. Aku nyumbang semene sok nek aku ewuh baline kudu semene menika Banowati. Inggih. Lah kok anak kula entuk wahyu menika nuwun sewu, mila kula matur to apa dewane sing lamur. Lajeng caranipun kados pundi babakan anggenipun Yai Ratu Banowati menika saged pinardawa kamulyanipun. Wahyu mboten oncat saking angganipun Yai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos jer menika dhateng pangraosipun kanugrahan menika piyambak. Nek pancen sing dinggoni kuwi jiwane wong utara ganing menungso sing tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu tumindake sarwa utama. Wahyu menika tertentu badhe betah. Ning yen sing dinggone kuwi watake candala budine murka, kula nuwun sewu, wahyu menika mboten badhe betah lami, oncat lan badhe pados kasuwargan ingkang sejati. Paman, wonten dawuh. Sampeyan gadah pemanggih menapa? Nuwun sewu nggih. Menawi caranipun ingkang bapa ing kepatihan babakan anggen paduka kawatir. Wahyu menika oncat saking angganipun Dewi Banowati menika mboten sadipun penggalih. Kula nuwun sewu, mboten wonten jamak limrahipun wahyu kok pindah-pindah nggon menika mboten wonten jamak limrahipun. Wahyu mapan sepisan menika ingkang kedadipun mong selaminipun gesang. Dados menawi paduka mireng utawi mangertosi pekabaran, wahyu menika mboten badhe lono mapan angganipun titah.
menika kula nuwun sewu, menika namung kabar kabur kemawon sampun ngantos dipun pitados. Mekaten paman. Inggih. Bawaduna. Wonten jawu, Ger. Bawaduna badhe badah pamanggih menapa? Oh, menawi babakan wayu kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan kemawon kok, Ger. Sebabipun menapa? Mergi nuwun sewu menawi paduka dangu dhateng Bapak ing Sukalima. Bapak Durna gadah pamanggih menapa babakan kanugrahan? Nuwun sewu kula mboten gadah atur. Liripun kados pundi jenenganipun kula mboten gadah badha pangandikan. Mergi sajek jumlek kula menika nadan wujud brahmana, nadan kula menika wujud pendhita, ning kula menika mboten pitados kalian wahyu menika kula mboten pitados. Kakang Durna, pripun Dewate? Osik to. Sampeyan niku pendhita. Pendhita menika gegulang babakan ngelmu batin, nggih. Mongko ngelmu batin menika wujuding kanugrahan. Kok sampeyan iso ora percaya? Nggih, pancen kula ora percaya. Terus sampeyan percaya kalih napa? Perkara wahyu menika ajeng dijenengi napa-napa niku monggo. Ning tumrap kula wong urip ning alam padhang menika menawi sedaya panjangkanipun kasembadan dados wong sing duwe derajat pangkat monggo ya kebegan brana picis. Menika sampun mujudaken wahyu kamulyan sejati tumrap kula. Ngoten Kakang, nggih. Rasane dadak panjenengan takon wahyu menika kok sakula ora percaya niku dasare apa? Dasar sampeyan apa? Dasar sampeyan wis cepriki menika dereng wonten wong sing iso weruh wahyu. Dadi wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Menika tumrap kula. Cobi nek panjenengan sampean pun nate prisa wahyu. Ana sing diarani wahyu abadi sejati. Menika kula nuwun sewu, wujute apa? Kula tanyuun prisa. Apa wahyu menika wujute manungsa, apa wujute kewan, apa wernane kuning, apa wernane abang? Sepriki menika dereng saged dipun candhaki. Najan ana sing ngaku kedunungan wahyu, nek nek ditakoni, wahyu kuwi wujute apa? Ora iso wangsulan, tegese wahyu menika namung pengaran-aran. Nuwun sewu, sampeyan kleru. Kleru pripun? Sampeyan kleru nek iso ngarani wahyu menika mboten wujud. Panjenengan tautate teng Karang Pradesan. Sampun wonten tautate wong desa menika padha golek utawa milih lurah, milih pengarepe. Nggih. Akeh wong Karang Pradesan malam menika sami tugur melek sewengi wonten pinggir sawah utawa wonten ing tegalan sing ngombo. Sami mboten tilem sedalu ming kepengin weruh clorating wahyu. Wahyu wau tiba wonten pundi nek tiba ning Bale Wisma nggih. Tiyang ingkang mapan wonten ing Bale Wisma menika mangke ngembadhe kapatah dados lurah. Ah niku wong kurang gawean. Ning omah wae kemulan penak kok dadak turu ning pinggir sawah. Demeng dirubung lalang sangit. Nggih. Ning wonten celara tenan. Niku ya ming pangentho-entone wong-wong niku. Nuwun sewu nggih Dipatih. Sing mak cara tengah wengi niku mboten kok wahyu sing tiba tenggone papane sing bakal calon dadi lurah menika mboten. Ning niku wujute lintang alian, rasane dadak ngenteni pilihan lurah nek pas ora udan nika manglekar teng lapangan. Niku clorot-clorot pirang-pirang teng antariksa. Niku jenenge lintang alian. Clorote ora teng antariksa nanging teng isor. Niku ping wong golek kodhok. Sentre ditempleke teng bathok terus mengamengo dadi clorot-clorot-clorot-clorot. Ora ana kok wahyu kok ketok menika mboten wonten. Mula perkara menika kula mboten tumut-tumut. Nek ngrembug perkara wahyu monggo dipun rembake mawon ing sami pitados. Nek ing Bapak Isa Kalima kula nuwun sewu nggih, kula mboten pitados. Mboten bapa menembah. Nggih. Nggih, lamaran duwe penemu dhewe. Lho, wong e penemune dhewe-dhewe. Rembugan menika nek ana beda penemu, aja dianggep mungsuh. Nek dianggep sawijining kaendahan. Iso dienggo gayeng gone padha pirembugan. Ngoten nggih Kakang. Nggih, Dek Mate. Kakang Prabu Karna ing kawungguh kados undi. Yayi, kula nuwun sewu, kula men badhe nur mriksa. Ingkang dipun kuwatosaken paduka Yayi Prabu menika babakan menapa? Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Monggo kanugrahan menika pendhak-pendhak tansah dipun rebat dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa ngertos Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Pandhawa ngertos tartentu budidaya supados wahyu menika uncat saking angganipun Yayi Ratu Banowati. Lajeng saenipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Menawi dharaturipun ing Raka ing Awangga dinten sak mangke dipun selehaken penggalih paduka. Menawi wonten moga-moganing para Pandhawa ngembadian nyuwun wahyu ingkang sampun mapan anggaripun inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Paduka sampun ngantos kuwatos kapasrahna dhateng Raka ing Awangga. Kula sagah pinangka cagak tuwa ing paduka Yayi Prabu Ngestina Yayi, Yayi Duryudana. Oh,
Pati. Sinong Pati jagat kinari. Among Mbak Lumembak Ombak ing samudra Ambra kanggeng awito dedenceng dencengan bung Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing kawungku. Menika wonten satu ing Nalendra Yaksa ingkang sowan. Menapa menika sumitranipun Paman Plasa Jenar? Aduh nyawet-nyawet jimat kula nggir. Nadyan ingkang bapa nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalendra Yaksa ingkang katemben sowan. Tumunten katimbalana menapa wigatosipun nggir anak Prabu Ngestina. Paman Plasa Jenar katurah lenggah ingkang sengaja. Nok-nok ngestaken dhawuh. Kisanak ojo kinira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh sira Nalendra saka ngendilan sapa jejuluke Ondetyan kala ludra Mas Patik raja dewaku sinuwun sing gedhe pangapuramu lan aja gempung penggalimu yen to aku ora nggunakake tata basa sarta tata krama marang panjenengane. Ternyatane aku urip ana ngalam padhang diwenangake ora basa marang sapa wae. Yo ora dadi ngopo. Yen sampeyan dangu kelawan aku, mburi saka negara ing Pagralun Prabu Kumbara Yaksa, Prabu Kumbara Yaksa. Yo. Apa aku sowan ngersaning sinuwun Prabu Duryudana? Ora ana loro Nalendra. Kejaba menata ngastina Prabu Duryudana. Wah, dalah. Yen to kaya ngono gawe bombong rasaku lan ora kleru nggonku keroyo-royo. Ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Sawise satoto nggonmu ngadhep. Marana wigati apa dene kowe sowan. Ana ing negara Ngastina Prabu Kumbara Yaksa. Sinuwun. Dadosna kawuningan. Yen to sejatine praptaku ana ing negara Ngastina mau mong bakal pamer telung perangan. Pamer telung perangan apa wae? Siji kecelaping cipta, loro leceting wicara, telu guna kasandikan. Kecelaping cipta, nadyan aku ratu nak buta utawa Nalendra Yaksa, nanging aku bisa ngerti lelakon ingkang bakal kelakon lan bisa ngerti lelakon sing aku ora mangerteni. Leceting wicara, aku saguh bantah karo sapa wae. Guna kasandikan, aku saguh didu karo sapa wae aja ngomongake wujuding menungsa. Nadyan dewa wae aku ora bakal irip. Kumbara Yaksa, ana apa sinuwun? Aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yen pancen kowe ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon ingkang kowe ora ngerti kelakone. Mula gage saiki kowe prasaja. Apa ingkang lagi ndak rembug ana ing Datulaya sadurunge kowe sowan? Wah, la dalah. Cilik gedene sampeyan nyoba karo aku ya. Yen kepengkok aja menggok, yen pener aja minger. Yen sampeyan dangu, apa ingkang lakon ana negara Ngastina? Panjenengane sinuwun Prabu Duryudana bungah penggali merga garwamu Dewi Banowati entuk wahyu. Ya kuwi wujuding wahyu Pulung Ratu. Nganti ngrawuhake mara tuamu Nalendraing Mandaraka Prabu Salya. Ing wigati bakal mbok kabari anake nggone entuk wahyu. Nanging Prabu Salya semune penggali ora seneng malah sajake.
menehi pangerten marang Sinun Prabu Ngastina babakan kanugrahan ya bener apa ora jagat Dewa Bathara. Bawan wonten dawuh. Napa sing diaturake lawan Kumbara Yaksa menika sedaya leres. Wela dalah. Malah ketekan wong pinter lagi pisan iki le. Ngastina kok ana yaksa sing sowan mongko ngerti sadurunge winarah. Yo pati sengguni mapan kaya mengkono. Lho kowe ngerti karo aku. Aja kok kowe bapakmu wae aku ngerti. Wela dalah. Tur dasare kowe sewijining patih ingkang kondhang ana ing negaraku. Kondhang apa? Kondhang babakan Maranata Praja. Ora. Kondhang babakan Asmarangga, Asmara Tantra dudu. Kondhang patih Sekti Digdaya. Ora. Lah kondhang apa? Kowe patih kondhang megatke wong omah-omah. Wis, aja mbak teruske, aja mbak teruske. Yo. Yen ngono sampeyan ngerti kabeh sapa sing lenggahe neng kene. Sing ana ing mburimu kuwi nalindring Mandaraka Prabu Salya nadyan aku durung tau ketemu. Wondene ingkang ana ing pepungkuranku iki. Satemene dudu wong Kurawa lan satemene dudu wong Ngastina. Iki Begawan Durna, Pandhita kondhang monyor-monyor. Turta dadi guruning para sata Kurawa. Ya apa ora? Wela cocok. Lah kok dudu wong Ngastina Durna iki wong endi? Kuwi Durna iki wong atas angin. Nom-nomane jenenge Kumbayana. Bener apa ora takono? Bener Kakang. Heeh. Aku jenengku Kumbayana mbiyen, Bambang Kumbayana. Iya. Putrane Prabu Baratwaja Putra. Arep didadekke ratu ora gelem tumuli lunga saka ngatas angin. Nalika semana Begawan Durna nggone lunga kepambeng segara. Tumuli sumpah prasetya sapa sing iso nyabrangke aku. Yen lanang bakal diaku sedulur yen wadon dipek bojo. Tumuli ora suwe ana jaran sembrani ingkang negar-negar ning ngarepe Kumbayana. Tanpa didhawuhi Kumbayana nyengklak ana ing gigiring jaran sembrani digawa mabur ngungkuli bengawan. Sakwise tiba ning tanah Jawa, jaran sembrani arep ditinggal karo Durna ora gelem tansah ngetutke karo Kumbayana saka gempung rasane. Jaran sembrani dipateni karo Kumbayana. Wela dalah. Jebul ora ngira. Jaran mau nalika tekaning pati wis meteng utawa wis ngerbini. Lih. Jaran meteng? Iya. Meteng karo sapa? Takono sing numpak jaran mau. Meteng karo sinten Kakang Durna? Oh, kula dhewe ya ora ngerti wong kowe rumangsa numpak tok. Ora tumindak napa-napa. Lah kok iso nganti gerbine? Kula mboten ngerti. Lah terus anak jaran mau saiki isih urip? Lho. Isih urip, isih mapan ana ing Sukalima. Jenenge Bambang Aswatama. Weh, ngono ta critane? Iya, Pati Sengkuni. Bener Kakang Durna, bener arep ngapa? Lho. Kok malah terus nantang? Lho, sampeyan iku senengane ngoncai karo eleke wong liyan kok. Dume ana Nalendra Yaksa sing pinter ngoncai karo walane liyan terus mang pancing-pancing supaya ngoncai critane Begawan Durna. Niku crita-crita kula dhewe. Niku lakon-lakon kula dhewe rasa mang ngoncai. Perkara kula arep jalan karo wedhus sakarep kula. Oh, nggih mpun ora sah nesu. Nggih mpun. Ora sah datanan jenenge kali kula. Nek ngonten sata menika, nggih, ora sah dadi genahke. Panjenengan kok metu saka weteng jaran. Nek sampean ora ngerti, jaran niku sakpro sawise tekaning mati wenteh dadi wujud widodari. Weh, Bathari Wilutama. Oh, dadi sampean niku totol batin garwa widodari ning blegere jaran. Ya men. Kok mesti digenah-genahke to? Blegere jaran ya men wedhus ya men, pokoke anggere widodari. Oh. Pokoke anggere widodari. Anggere widodari. Pamandari yo, wonten dawuh. Salajengipun dinten sak mangke yaksa mereka badhe gadah wigatos menapa sinuwun yektene aku diwenangake nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning urip sapa ingkang butuhake pitulung aku mesti bakal tak tulungi nanging waton ingkang tak tulungi mau percaya kelawan aku sinuwun Kumbara Yaksa ana dawuh mopo
Dina samengko panjenenganku nedeng bingung. Krana garwaku Yai Ratu Banowati kadunungan Wahyu Pulung Ratu. Monggo kuwatir rasaku yen nganti Pulung Ratu oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Mula dina iki, mula kakiyen panjenenganku arep nulungi karo Duryudana. Piye carane supaya ratu aja nganti oncat Wahyu aja nganti oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Oh ladala. Babakan perkara kuwi ora kok angel nanging gampang tumrap aku. Gampang piye? Ora sandadak kowe ngrawuhake marang tuamu ing ngado-ado saka negara ing Mandaraka ingkang tinemune panjenengan ora pikantuk kali damar. Nanging cukup aku ingkang sowan sinuwun. Wahyu Pulung Ratu ora bakal loncat saka angganing garwamu Dewi Banowati waton. Negara Ngastina kene tumbali wujuding getihe kethek putih ing bisa tata jalma kuwi dadi jalaran Wahyu Lestari mapan angganing Dewi Banowati sinuwun. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Eh, Kumara Yaksa. Ana dawuh mopo ora pangling iki sinuwun Mandaraka dasar kepara nyata. Aku ratu ing Mandaraka Prabu Salya. Saiki mara gage nggonku maju nang ngarepaning Yai anak Prabu Duryudana mau sayekti. Bareng aku krungu marang aturmu yen to kowe matur ngersaning anakku mantu Duryudana. Wahyu Pulung Ratu ing mapan anggane anakku Yai Besi Banowati bak ora bakal loncat saka angganing Banowati yen to tinumbalan wujuding kethek putih sing bisa tata jalma. Mora saiki aku tak takon karo kowe. Mora aku saiki tak takon karo kowe, wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Yo, kowe arep mundhut pirsa apa? Sarta kowe arep dangu apa Prabu Salya? Ngendian ning jamak lumrah ngatasé wong gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadhane urip aku tak takon. Yen pancen kuwi sing ngutus gurumu, gurumu sapa? Marakanda. Aku tak takon tak adu arep karo gurumu. Lah yen to pancen kabeh ilmumu kau pikantuk saka para Jawata, Jawata ngendi kayangane aku ingkang bakal munggah ning kayangan. Aku ingkang bakal adu arep karo dewa. Iki wis ngandhakake wong gayuh Wahyu kok memateni samarang sak pepadhaning urip. Aku ra matuk, aku ra gathuk. Wis jamak lumaring ngatasi aku kuwi wong tuwa, ditimbali dening anakku mantu Duryudana marang negara Ngastina. Aku seneng dina anakku Banowati entuk Wahyu ning rak aku ki wong tuwa wajibe kandhan-kandhan. Ing ngatasé Banowati ki ora tau prihatin, ora tau tapa brata kok entuk kanugrahan kuwi mau. Wajibe pancen kudu diteliti sarta digrejah, digelar lan digulung. Aja nganti tuna tembe mburine. Kabagane ing sinandhang dening anakku Duryudana aja nganti mung sak kedheping netra. Nek entuk kanugrahan ya kanugrahan salawase. Ora mung wujud kanugrahan ing kemampir. Ning bareng kowe teko lah kok dilangap-dilangap ucapmu ndrewili kaya grojokan nyerweteh kaya bedhe sewu nebo pategalan. Kowe ngandhake dadi buta pinter, kowe ngandhake dadi buta ingkang wasis waskitengesti. Nanging kelakuanmu sak ngisoring dramaan. Endah-endah kowe wujuding buta betah butengan yaya. Mula ora jeneng mokal, kowe matur marang sareng anakku Duryudana, kowe matur yen to syarat sranane Wahyu manjingangganing anakku Banowati langgeng sak teruse yen to negara Ngastina ditumbali nganggo kethek putih sing bisa tata jalma. Duryudana. Anakku longgir, kula nuwun sewu. Ingkang Rama paripaksa radi nyelangkrak dhateng anakku ing Ngastina. Inggih krana sampun boten kiyat anggen kula ngampah dhateng mubal babaling kamurkan ingkang saknyatanipun sareng kula midhanget dhateng aturipun yaksa ingkang bingkanane menika. Para Prabu badhe keparang-paring dawuh menapa? Kula menika ing Rama ing Marasepuh. Kula menika ing Rama Marasepuh ing Mandaraka. Ketayalan wong tuwa dugi wonten negaring Ngastina menika pamrih kula supaya Ngastina menika dados sae samukawisipun. Upami anak kula Banowati menika pikantuk kanugrahan ya nugraha menika mugi langgeng wonten anak kula Banowati. Dados kadang-kadang anggen kula tutur-tutur dhateng anak kula mantu ing Ngastina menika pamrih kula supaya kabagyan menika ndhoneng namung sak kedheping netra, mboten namung sak umuring jagung, sak uruping damar. Menika sampun ngantos. Namung selaminipun mila Wahyu menika kedah dipun reksa kanthi srananipun panjenenganipun anak kula ing Ngastina menika tumindak ingkang utami, tumindak ingkang sae. Mergi Wahyu mapan wonten ing papan menika tansah manjing dhateng titah ingkang tansah nyramakaken gesangipun
dateng tumindak ingkang sae lan becik nggih. Mboten wonten wahyu kok mapan angganipun tiyang ingkang nuwun sewu. Kirang panarimah kriyang priyatos lan kiyang topo broto. Milaya dinten sakmenika kula suwun paduka anak prabu keparenga sak mangke angipatno bebandaning raos. Angipatno dateng bebandaning raos ingkang lerekipun namo badhe tumindak ingkang mboten prayogi. Tumunten sak mangke sinramawi tirta wening monggo dipun wiwiti tumindak ingkang sae. Supados wahyu menika tetep langgeng manggenanipun anak kula Banowati. Nggih. Matur sembah nuwun. Namung sareng kula pitang-pitang. Jebul pinanggihipun syarat menika kula wau menawi kula lampahi awrat ingkang dipun ngendikaken Rama wana sepuh kula ing Mandaraka. Awrat kados pundi? Tumindak menika menawi mboten cocok kalian manah menika mboten badhe saged kelampah. Nanging sareng kula pitang-pitang jebul gampil pados wujuding kethek putih. Diagem tumbal wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina sampun dipun tumbali kethek putih bisa tata jalma. Tanwandi mboten perlu kula menika anguwahi watak wewantakipun Duryudana. Wahyu Pulung Ratu badhe mapan anggaripun Yayi Ratu Banowati salaminipun tekesipun. Inggih. Tekesipun kados pundi? Ora mau Prabu saged nyoraos piyambak. Iye, naing ngaten sak keranjang kuplak aturipun ing Rama ing Marasepuh. Menika mboten dipun agem. Kula ngertos. Nanging sareng seklima aturipun buta ingkang sowan monggo dereng dadah dereng pernah papan panggonanipun. Malah panjenengan agem aturipun. Mboten menapa-menapa nggih, mboten menapa. Menawi telu mekaten sampun mboten wonten ginanipun menawi kula menika kedangun mapan wonten negari Ngastina. Samangke gandeng sampun mboten dipun agenaturipun ingkang Rama ing Mandaraka kasekicakna lenggah ingkang langkung prayogi kula tak wangsul kemawon. Ih, Rama kula caosi kamardikan. Rama badhe keparang lenggah wonten ing mriki kula sumanggaken. Menawi badhe keparang kundur kula namung saged nderekaken sugeng kundur sekicakna lenggah. Ning mangke menawi ana napa-napa sing dumadi wonten negari Ngastina sampeyan aja sambat karo mara tuwa sampeyan Mandaraka nggir. Batur Kumbara Yaksa wonten dawuh sinuhun nganti wong tuaku dhewe Rama Prabu Mandaraka duka kelawan aku merga nggonku manut kelawan apa ingkang mbok aturake. Ya sak banjure kepiye dina samengko gandheng kowe bisa ngucap wahyu bakal langgeng mapan anggane Kyai Ratu Banowati mula babarke pisan. Yen kowe ora iso goleki wujuding kethek putih sing bisa tata jalma dadi tumbal. Aja takon dosa balimu ning Ngastina, mesti tak tugel gulumu. Wah, ladala. Lah malah entuk gawean ya sinuwun. Yen to pancen kaya mengkono aku sagu, ngopo ya menyang didulungi kethek putih bisa tata jalma dadi tumbal wadal negara Ngastina supaya wayu Pulung Ratu langgeng mapan angganing Dewi Banowati. Banjur mangkatku besok apa? Dina iki uga ndak jaluk budhalo saka nagara Ngastina. Budidaya tumbal supaya kelakon Yai Ratu Banowati ngrasakake Pulung Ratu selawase njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kumbara Yaksa. Thank you.
timbalan. Pun kan jago ger. Sampun lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Nadyan kedah kula tanggel jawab babakan dukanipun Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Lha nuwun sewu. Sampun kuwatos dhateng dukanipun ing Rama ing Mandaraka krana nata ing Mandaraka ing Rama. Menika penggalipun nuwun sewu. Pambeganipun panci kados mekaten nggih, menawi mboten cocok tumuli badhe duka. Nanging sak mangke mboten dangu tertentu badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Paman kula sejenar kasinggihan mekaten. Budhulu, wonten dawuh. Kula aturi ngodo lampahipun para sata Kurawa. Keparengipun lampahipun Kumbara Yaksa dipun odol adoh dicerak-icerak didoi. Sampun ngantos kawistara. Yen pancen kelakon boyong kethek puting bisa tata jalma. Kumbara Yaksa badhe kula sengkaken ngaluhur dados kadang nata ing negari Ngastina. Lah yen ben pancen mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula nyuwun pamunten. Dipun kroyok kemawon kalian para sata Kurawa. Kula boten kepengin sumurup ana ratu. Pangandikane blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sindre. Nuwun ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna wonten dawuh timbalan Yayi. Sampun harus negaken dhateng kadang kula para sata Kurawa. Kawula nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit karto marmo wonten timbalan. Budhal no kang padha sepe ing sun kundur kedhatuh. Oh,
Rama-rama dewaku. Yen mampunten sinuwun. Agarya kagiyat raos sing manahipun ingkang abdi pun anoman dene Paduka Gusti kula ing Mandura. Ingkang parang rawuh wonten ing Kendali Sada. Diweji kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara Wayatara jagat. Yo Kakang Anoman. Ndak tampa tiba sepadha-padha kaprayogakna anggenipun lenggah wonten ing pecrabakan Kundalini sinuwun. Wis ora kurang prayoga prataku ning pertapan Kendali Sada dina samengko iki Kakang Mayangkara Yayi Mas katuran Karaharjan. Yo Kakang Anoman. Selamat sowan ku anggo aturke bekti marang ngersaning Kakang Mayangkara. Kula tampi dawah sami-sami. Janur gunung kadingaren dene jeng andika sinuwun Prabu Mandura. Keparang rawuh wonten ing Kendali Sada. Upami ingkang abdi pun Anoman menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Upami kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken diweji. Keparang ambabaran ingkang sejati dhateng abdi pun Anoman. Kakang Anoman, wonten timbalan. Menawi coba tak takoni. Wangsul ana ingkang mertitis. Nggih, Paduka sinuwun badhe paring dawuh menapa? Nganti suwe Kakang Anoman nggone urip ana ing alam padang. Sugeng ana ing jana loka wiwit Sang Prabu Ramawijaya nganti tekan saiki. Wis beda jaman. Ewadene Kakang Anoman isa pinaringan yuswa panjang. Aku tak takon karo Kakang Anoman, kewajibane Kakang Anoman kuwi apa? Kula kadhawan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu. Kadhawan rumeksa kelawan Sang Bathara Wisnu kasinggihan mekaten. Wiwit sinuwun Ramawijaya Sang Marteng jagat kula sampun dados abdinipun Sang Nata Prabu Ramawijaya. Ngantos sak mangke kula suwita dhateng negaring Durawati. Suwita dhateng sinuwun Prabu ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ateges kula tetep dhateng kewajiban kula. Netepi dhateng sesanggemaning ingkang sampun kaparingaken dhateng abdipun Anoman. Kula tansah budidaya hanjagi dhateng kalujenganipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngono, Kakang Anoman, nggih kasinggihan mekaten. Nanging sabab apa? Dina ana lelakon ingkang tumanduk ning Projeng Durwati, teko Kakang Anoman ora mangerteni marang lelakon ingkang tumanduk ning Projeng Dwaraka. Nyuwun mapunten. Jeng andika anak Prabu Mandura paring dawuh, bilih wonten lampan ingkang tumanduk wonten Projeng Durwati menika nuwun sewu, keparengipun wonten menapa, Kakang Mayangkara? Dadi wruhanamu. Yen to wis ana sak candra itu kelunggane nggon samengko iki Yai Prabu Kresna ninggal Projeng Durwati. Mongko ora ana baban kemongondo ingkang sepindhi banon kang tinumpuk. Malah Yai Prabu Durwati ora weling kelawan Nayaka Punggawa Durwati. Tindake menyang endi? Wis ora kurang-kurang Baladewa ngene upaya marang lenggahing Yai Prabu Kresna. Parandene gagar wigar tenantu karya. Kalebu ngrawuhake para brahmana winasesewa sugata miyang para nimbuna. Supaya angulari menyang dilenggah Yai Prabu Kresna marandene ingin katindake gagar wigar tenantuk karya. Mula tumuli Baladewa sowan ana ing Kendali Sada ingkang sayekti marang bakal nanjihke marang Kakang Mayangkara yen to pancen Kakang Anoman kuwi rumeksa marang yuwananing Sang Bathara Wisnu. Nanging sebab apa? Wisnu mendran saka ing Durawati lah kok teko Kakang Anoman malah enak-enak lungguh sila tumpang kendangan jengkul. Tanggung jawabmu menyang endi, Kakang Anoman? Ing sikron teteng gayong ngakoso risori sikori sang Ramandaya Pati. Ong ono yakso gungcang romarane wil katak sini. Ladalah. Menapa istu mekaten sinuwun? Lho, ora bakal ana jamak lumen ing atase Baladewa matur dura kelawan Kakang Anoman. Mula Kang Sangga kuwi, yen to dina samengke Kakang Anoman ora iso lan ora bisa mbudidaya menyang dilenggahi Prabu Durawati. Cilik ketemu kelawan Yai Kresna, gedene nganti kondur kelawan Narendra ing Durawati. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam padang. Sago lan netepi marang kewajibanmu nangka dadi pengayomaning Bathara Wisnu. Sinuwun. Apan menika sampun dados kewajiban kula, kula selak ana tanpa gina.
namung sak mangke monggo sampun ngantos kula piyambak dipun rencang-rencang upaya wonten pun dilenggahipun Sinuhun Prabu Durawati. Menawi sak mangke mboten pinanggih wonten ing jagat kelan ana kula badhe minggah wonten ing kayuwangan. Kula badhe nanjihaken dhateng para Jawata nanging langkung prayogi menawi dipun upaya langrumiyin wonten ing jagat menika mbok menawi nembe alampah tapa tuwin nindakake swiji-wiji ingkang mboten kenging kawanguran dening tiyang sanes. Ora sandhak kokean gunem tanpa guna ya budhal dina iki mudhun saka kendali soto ngupaya menyang endi dening Yai Prabu Kresna monggo kula dherekaken Sinuhun Mandura. Iso nuduhke upama kowe iso nuduhke lan aku iso mbentuk kethek putih mau ganjaran mengko dipara loro aku separo kowe separo mulo rasane dadak pikir ngoring lan aja nganti ana rasa tida-tida yen pancen kowe ngerti tuduhno Setyaki kagiatrisang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana oh gugu karepe dhewe wani ngrasani karo Kakang Anoman kethek buting bisa tata jalma kuwi pandhita ing Kendari Sada kadhangku tuwa ya kuwi Kakang Mayangkara lah yen pancen kowe ngerti kakangmu sing jeneng Mayangkara mau bandanen wenehna karo aku. Aku bakal entuk bebungah ingkang sak murwat karo Ratu Gustiku. Kena kowe bakal mbuntu karo kadangku sepuh. Ya iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Lho. Kok malah kowe sajae nantang karo aku? Lek no mripatmu gateno gobokmu. Kae kadangku tuwa ora-orane Setyaki ngedol karo kadange tuwa. Malah kowe sawadya barang ora gelem mlunga saka lengkae Gunung Kendali Sada. Aja takon dosaku yang bakal ngelungake kelawan kowe sak kadang. Lho, wani karo sing tawedene apamu. Ora minggat karo bakal tebak dadamane margane patimu Singalena Prating Lalis tunggung sumbang Surajaya. Oh,
munyuk putih. Wonten pepadang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun pethak mulus. Sarang kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendhari Sada Begawan Anoman. Namo mugi andadosna ing kawuningan samangke Begawan Anoman ngamuk punggung Surotantoho Nirbaya Nirwikara. Sedaya para prajurit sami nungsang buyang numbuk bentus gudel bingung kepelajar aji kalawan kadik daning sang Mayangkara. Wah candak kowe bombong ing galih. Sang Anoman nalika semanten wis saged mbubaraken para wadyabala. Pocak wadyanto nalika semanten eling-eling yuswa wis kaladuk. Datan saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad. Iwadritase kasinungan kasekten linanggung. Mila jroning bombong ilang kaprayitnaning Sang Anoman. Tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa. Sigra nggigit janggane Sang Anoman dadosaken kaget mengki Sang Mayangkara wau. Dikit janggane dening Sang Kumbara Yaksa. Nalika semanten Sang Anoman kagiat, parandritan ngraosaken sakit, amung datang saged nglawat. Sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul. Tinimbang pejah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma. Sukma uncat saking ngraga ngambah halaman toro. Ayo Hakim layu melaju yo gini. Ih, Koko Prabu ngaturakan ketiwasan. Ketiwasan piye? Nalika semanten kula sareng lampah kula kaliyan Kakang Anoman. Nanging katrenjuh wadyabala ingkang ngayunaken dhateng Kakang Mayangkara inggih Kakang Anoman.
madosi wanara ingkang ngulusipun pethak ngantos dados seperangan yo. Nalika semana pun kakang nyumurupi bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing kangkit. Tak kira krai banteng karo macan jebul pin tinemune si Adi Bondo karo swijining wadyabala kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mundur sebab apa? Saengga tebian kula nyumurupi wonten yaksa ingkang anggigit jangganipun kakang Anoman. Satemah kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebih saking kawontenan negari ken utawi pertapan Kendali Soto. Loh. Kakang Anoman digawa buta. Kasinggihan mekaten. Wae lah dalu karepe dhewe. Setyaki Daya laku nang buta nek nganti ana apa-apa kuwi aku sing dituntut dening sapa wae kandhani. Bang Mangaruna kadine netrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca iki Mayangkara inggih kasinggihan mekaten pulun. Lah kok teko-teko wujud sukma manjing alam antara namung padhi wonten pundi lenggahipun pukulun teko ninggal negari Ndorowati Anoman wonten timbalan. Yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan. Ya kuwi wayu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun. Wayu kaprajuritan wis bakal tinampa kalawan kadang kita tunggal bayu ya Siwerkudara. Inggih kasinggihan mekaten. Ya ming wayu pula ora tu kok isih oncat saka kayiwangan. Mulai Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe. Dirampungke perkara ning jagat swawi kula dherekaken sinuwun. Sinuwun kumbara yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun wanara seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman sakmangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina aturipun tapi pangendhanipun Sinuwun Prabu Kumbara yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman ya Sinuwun. Saya becik kadadian yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman. Mbok tugel gulune kuandane dipethak ana ing alun-alun negara Ngastina. Kene kaya ngopo wujude Anoman patenane? Sumbar tindu bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup Anoman
sing gedhe pangapuramu. Yen to wektu dina iki aku kudu mentolo karo kowe. Mergo sarana ditumbali ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina. Wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banawati bakal pinardawa kamulyane. Tumung kula bapa ngakoso Ibu Pertiwi. Sabet curiga tugel tel gulumu we senggono. Upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku. Satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya. Dewi panggu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi? Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitir tara apa jugar yai ya aku wis jugar mbok jugarake si Adi tapa ngupaya apa entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan mara kake tampan ana iki paring ning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Padha Wenang iki wis pun kakang gawa wujudnya apa? Wahyu kaprajuritan Tampanana Werkudara. Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngopo? Panjenengan sampun duro kaliyan kula. Lho, aku goroh ngopo to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun. Ketinggal menawi sampun kasembat dan gayuh kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng Koko Prabu, kula dereng saged kasembadan gayuh kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Batu-batu Dimas Janaka kowe nang ngene Dimas. Janaka batu-batu wedi mas pun kakang diaya-aya wujuding gajah pun kakang diaya-aya wujuding dwi bangga batu-batu Dimas Arjuna aku tulung ana Dimas lah kuwi wis entuk wahyu ngono kok Janaka wahyu drampa wah jlamprong nek omongan glece sak penake dhewe sanes menika ingkang kula ajab. Mato-mato Pak Jan dikirim bukan apa to? Moyong e wae karo pon Kakang Mbok. Aku iki diaya-aya gajah, diunek-unek karo gajah mato-mato gajah kok pangrahitane kaya menungso. Ngerti lakone awake dhewe, mato-mato Pak ngerti lakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kalian Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami preso.
Sampun malih kok wujudipun titah menungso, nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika semsaya sami ngertos. Nah ayo carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kalian kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja tak urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe sang Banowati nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan mboten kenging cecaketan kalian priya laminipun kawan dosa dalu kawan dosa dinten panandhiri dipun melat sang Arjuna ngrangkul lungayaning sang Janaka oncat wahyu manjing angganing Janaka. Dan kula kados mengaten menika kados pundi Prabu? Lho kenging menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepres bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel. Menjenengan menika nuwun sewu gegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka, punten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supaya pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka? Wahyu oncat. Batobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh ya wis ben. Kula menika mboten kedulungan Wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun ngaditene pikantuk Wahyu kamardikan ora, Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas. Dimas aku tulungana ya tulungana kula tu lenggah wingking mriki duwi panggonipun kados pundi gajahipun wonten pundi ngoyak aku Janaka ngoyak aku gajah kok bareng meruh aku kok njur noleh malah ngelungani gong hei ayo rono ayo rono sini Ndoro Wati mesti diajar apa itu ayo Ndoro Werkudara mesti diajar orang udah rono rampung iya iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara weh lah ngerombong. Iki Dimas, iki gajah. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Mangsane sing wedok dikandani sing lanang ngijrik wae. Oh, Prabu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Terlalu mundi ini kau ngerti sapa aku Prabu Kresna Ratu Ndarawati weh lah pinter-pinter wae sekolah terus karepmu apa? Ngoyak-ngoyak dari Banowati aku sing memalangi lho wani karo aku sing nawedeni apamu? Wah minggir wak tendangane kose weh ra entuk melu-melu weh. Wah, wow, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek. Apa? Permlek. Berkik, permlek ora senengane ora. Wis to, ora sandhatak kok kian gunung sing tanpa guna ya dosalin. Dosalin ora. Ora saen tak senjata cakra pecah sirahmu kowe.
Siap. Madang. Ramadan. Semaput. Wah, karo biayi siji iki konangan. Sing nang ngarep dadi sirah sapa? Gong, eh kon rene kowe. Aku langsung bali wae truk. Wis iki to kon. Kon rene, kon rene, kon rene mampir kene sik. Ora aku iki ditani angkutan ya ora, ora rene. Enten dawa. Sing ngakon kowe sapa? Dadi Gajah Barang. Semar. Mar. Ndara Janaka sing kene kok Semar ora rene iki mule iki mendira tanggo jawi gitu. Ya jujur ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Nang ndi bapakmu? Kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke ning rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan Wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung. Ya, aku ngerti aku tanggap. Ya yen pancen kaya ngono, Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati, Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Hele. Yai Ratu tindak mriku. Ingisaken dawuh. Matur to, matur napa to ya? Kok dateng soso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyak-oyak dateng kula tumeli kula dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Prabu Ndarawati. Apa ora ana wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kalian pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Diar menangan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mongki mang suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun derekaken kondur ingkang garwa. Niwau pun suwi napa dereng ngriki. Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwi. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara, arep ngapa to ya? Baro ati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jang kae. Dudu mungsum. Sapa? Anoman sendika ngestaken dawuh sinuhun. Kedhek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku. Dasare kuwi sejatine wis tekaning mati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Waduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku ing bakal mula sora karo ah mati ah Dela, ah Arsa madangi jagat
tumungup-mungup paning sak pucak ing wukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung Wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ing negari Ngamarta. Katentreman sagedipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi sasampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan nggih menika ingkang sampun kedulungan Wahyu pulung ratu. Yo Semar. Tetiganipun menika mujudaken satu nggiling kanugrahan ingkang winastan Wahyu tanah Jawi saged pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring sambi kolodoro. Thank you.
mendak alon toto trapsilan niro ngaco makan astari rokale astani rokale pisan yang nganti koma gawe obronto yen nganti koma gawe obronto jagat diobatur jagat pangestu ngoro paman wonten dawuh nggih mboten kenging dipun raosi lari menika niki dipun rasani cekok dumadan sowan wonten negari Ngastina kados pundi menika paman lah monggo sandangan-sandangan dikelumpukke sami kisah saking negari Ngastina kula kok ya kawatir tratapan manah kula nggir namung nadyan semantena panjenengan menika nalindra kedah dangu dateng pun wisanggeni malam menika linambahi tratapan manah kula lah kok wisanggeni kok ngejak kakangne menika lengger kakang Durna pripun Dewate leres ngendika sampeyan wisanggeni menika ora tau iso pisah karo Antasena menika sowanipun sampun nganggo walguju ah mangga kloso-kloso diluntungi bantal-bantal dikukuti mangga-mangga sami pindah saking negari Ngastina menika mangga menawi Antasena ngene wisanggeni menika ngantos ngamuk wonten negari Ngastina wah sinten ingkang saged mapaki kridanipun putu kula loro menika Dik Pati Utuna wonten dawuh badhe kula kanthi rembagan ingkang sae-sae saenipun kados mekaten nggih Wisanggeni anakku Cah Bagus Padurarjo sak prawtamu Wisanggeni pengestune Siwa Ngastina slamet aku wa aku ngaturke sembahku katur ya wa ndak gegem sarta tak pompa pengestune wong tuwa tampan ana nak pundi ning mestaka ndak kalungake ning lunga ya ndadekake cahya nur cahya daging rah kayuwanan prayoga nunggon mul ngadeng ngarsane wakmu Ngastina kaya ora kurang prayoga wa Antasena piye Pak Dhe padha slamet tekamu pangestune Pak Dhe Ngastina slamet tekaku ora nemen suwiji apa aku ngaturke sembahku katur ya Pak Dhe ya Antasena tak tampa pangestuku tampan ana tak gegem dadiake jimat wayah pas wisanggene wilujeng rawuhipun Eyang Patih Sengkuni slamet Yang aku ngaturke begitu katur karo Eyang Patih Ploso Jenar kula tampi nggir dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang penak Eyang Patih. Wayah Mas Antasena wilujeng rawuhipun. Slamet, Mbah. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih. Dawah sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo. Dek kok deg-degan ta iki. Lewang sulan kok legelis tur cekak aos iki. Nandhake wong yen wis arep nesu iki ngono kuwi. Bawan basa jenar. Wonten dawuh gender rumiyin. Inggih. Wedi kula nggir. Kedadipun wantun-wantunaken. Ah, oh, wisanggeni putuku cah bagus nggir, putuku cah jentara, putuku cah jlonet. Padha kanthi raja sak praptamu ya nggir, putu. Pangestune Simbah Sukalima slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke begitu katur ya, Mbah. Oh iya ya tak tampa, tak tampa. Pangestune Simbah tampan ana ya. Ndak pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Antasena anakku cah bagus padha raja sak praptamu ya putu. Slamet, Mbah. Bektiku katur. Heeh, heeh.
suwe banget bapakmu ora nang nggon aku. Aku ora urusan karo bapak. Wis matoro lama lho Antasena, bapakmu ki rak muridku to Antasena. Mula wis satrepe nek mau aku ki ngantu-antu karo bapakmu, mergo bapakmu ki tak anggap muridku. Monggo kowe ki anake bapakmu, dadi kowe ki tak anggap putu murid. Aku ora rumangsa sinau ning Sukolimo. Piye, Kang? Tak slamur-slamur kok iya li semar kok iya ming siti gede, Pak. Ya ming aku mau mampir ning Sukolimo. Ah, apa iya? Iya, Mbak. Ah. Syukur-syukur ning sepi ora ana cantrik siji-siji yo. Pancen iki dina libur Antasena. Oh. Mula ora ana cantrik sing sowan. Tak nehi wektu kanggo ngasu ana ing omah. Iya. Ngarepan ya digembok, digrendel. Gerbang Sukolimo ora tok buka. Pancen ora. Sing ning ngarepan ming Mbah Putri. Ketoke mangani tandurane tanggane mau. Wis ben pancen mbahmu ki senengane kaya ngono kae senengane. Wis diujarne wae, wis nengke wae. Ya wis. Ming kuwi wae lek ku matur. Liyane ora? Ora. Ya wis, prayogane ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggene padha rajo sak praptamu. Si wong awangga sampe tekaku wae. Aku aturke bakti katur ya wae. Ya tak tampa cah bagus Antasena padha rajo. Baktiku katur ya, Pak Di. Ya tak tampa, Ngir. Prayogane ya wis ora kurang kepenak. Wis anggene. Si wong Ngastina piye? Prapta ning negara Ngastina tanpa taliwara ana wigati apa? Sepisang matur ke bakti kalau ngersaning si Duryudana dungkap olong olor aku tak nyuwun periksa. Yo, biar tak nopo. Siwa wis nampa nawala saka aku to. Layang. Yo, pancen wis tak tampa. Nah, yen wis ditampa, etungane wis ana sabta ari kelungguhan enggo dina samangka iki, mestine layang mau wis mbok surasa. Wis pun wa surasa. Yang ngono Siwa Duryudana wis ngerti karepe layang mau. Yo, aku wis ngerti. Kowe bakal njaluk negara Ngastina. Wo, praptaku nang mapan kene. Meng kepengin mundi timbalaning Siwa Ngastina. Nyadong dawuh timbalaning Siwa Ngastina, kepiye munggah babagan negara Ngastina iki tok paringke apa ora? Nek tok paringke aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan, dene yen ora mbok paringke aku karo Kakang Antasena ngamuk nang Ngastina. Wis ngono wae. Pripun paman? Monggo nggih dipun rembak. Gusih. Aja kaselak nuruti marang kekareban, nanging aku bakal takon karo kowe. Takon apa? Ngastina sawise ndak paringake upama ndak paringake marang Wisanggeni, sirmu arep mbok kapake. Ngene ya, Wo. Sepisan gandeng aku kuwi anak ingkang ora ngerti tata krama, aku anak ing rumangsani ora ngerti suba sita. Mula ora aneh yen to kabeh para putra Pandhawa kuwi persasat wis tau ngrasake dadi ratu. Nah, sediaku pancen wis geleng. Niatku pancen wis gumolong, aku nyuwun ngampil negara Ngastina sak kukupan iki, aku pengen lungguh dampar negara Ngastina. Ora ketang ngomong telung kedheping paningal. Ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi ratu ning negara Ngastina. Sawise aku dadi ratu, negara iki ora tak pasrahke marang sira Siwa Duryudana. Ora mbok pasrahke marang wakmu Ngastina, ora. Bakal mbok pasrahke sapa? Bakal ndak pasrahke marang para Pandhawa. Dasarmu apa mbok pasrahke marang para Pandhawa? Kinarya srana tandha bektine anak kelawan wong tuwa. Pergo ngene. Ujaring para sepuh padha ngendikake, wong tuwa suwarganing wong tuwa ki ento nyumurupi anak padha mbangun miturut tur ya padha ngerti tata krama, ngerti unggah ungguh. Ngerti marang pesrawungan iso njunjung derajating wong tuwa. Kuwi wujude anak ingkang mbangun miturut lawan wong tuwa. Wong tuwa ingkang nyumurupi anake kaya ngono mau persasat kaya wis angok-angok lawanging swarga. Ning nadyan to anak kuwi duwe kaya sugih blegedu iso munjung ingkang gajah saben dina marang wong tuwa. Ning nek anake mrosal bedugal, ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, nadyan wong tuwa kuwi urip kaya dilorapake ana ing neraka jahanam. Mula gandeng aku iki rumangsani dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora ngerti carane ngabekti marang wong tuwa. Mongko Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu kabeh ngerti tata krama lan iso dadi pemareming wong tuwa. Mula srana aku ngaturake negara iki dadi srana nggonku ngaturake bekti lawan wong tuaku para Pandhawa.
Kuwi dasarku. Sebab apa tok-tok paringake mau tok caosake marang para Pandhawa? Lho, negara iki teke para Pandhawa. Apa kowe ngerti? Ngerti. Yen pancen ngerti ayo gage jlentrehno lelakone. Siwa nek tak dumuk aja lara ati. Siwa ku mung ratu wakil. Panjenengan ki mung ratu wakil. Panjenengan kuwi ora duwe hak kewajiban tumrap ing negara Ngastina. Merga Ngastina kuwi kagungane Kanjeng Eyang Pandhu duk nalika semana. Sak dhuwure aku ora iso crita, merga aku ora mangerteni. Merga sing crita nalika semana ya Bapa Janaka, ya Bapa Kyai Jodipati. Ya. Kanjeng Eyang Pandhu nalika semana durung tutuk gone lenggah dampar wis binanjut netepi lawan sumpahe. Binanjut dening dewa. Mongko wong tuaku Pandhawa isih cilik-cilik, isih bocah-bocah. Mula tumuli negara dititipake marang ya kuwi Eyang Destarata, ya wong tuamu Siwa. Ya. Nanging wangune Siwa Destarata kuwi ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Semelang yen to anak-anake ora entuk kamukten, dibantu karo sedulure, ya kuwi kadange ipe. Sopo? Aku arep nyebutke. Aku. Mbudidaya supaya negara Ngastina kuwi aja nganti tiba ning panganing para Pandhawa. Mula Pandhawa ku rawa dibentik-bentike wiwit cilik, aja digawe rukun, nanging digawe supaya congkrah. Pawadane utawa dasare supaya Pandhawa aja manggon ning negara Ngastina. Mula Ngastina dadi kukupaning Siwa Duryudana. Lah, sejatine Siwa Duryudana kuwi ming ratu wakil. Mula sampeyan manglenggana marang kluputan sampeyan, sampeyan lenggana dadi ratu wakil. Iki negara tak balekke ingkang kawogan. Ya kuwi para Pandhawa, wis kuwi dasarku. Nek Siwa maringake matur nuwun, nek ora maringake nadyan aku ming wong loro karo Kakang Antasena, ning aku ora bakal wang-wang nyawang dadaning Senopati Ngastina. Sapa sing arep tok mbok joki ning palagan? Tak tandingane legane atiku. Aja kowe ni. Aja kowe. Kowe cah ringke. Kowe rembugan wae, engko nek kira-kira sing arep maju dadi Senopatine Siwa Duryudana mung suwe kakangmu Dr. Andes Antasena. Rasa kuwatir. Iya, Kakang. Oh, wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara paman meripun. Monggo ta sami kesah alon-alon nggih mawon. Tirimbangane mangke malah geger. Iya ta Kakang Dena. Kula wis kratapan Gusti Pati. Kula krungu tembunge wis anggene wis kepuyuh rasane wis. Keweden tenan kula. Nggih, nggih. Monggo dipun rembakan di sae. Bisa geni. Ana maran. Dina iki aku durung bisa menggali babakan negara Ngastina. Loh, aku lek ngaturke nawala rak wis sabta. Ari tegese wis pitung dina. Mula wis meneh kalodangan kalawan si wong Ngastina supaya menggali perkara iki. Nek si wong Ngastina dina iki ora iso menehake keterangan, Ngastina bakal dikapakke diwenehke aku apa tok kukuwi. Ngene wae saiki tak tetepke. Yen dina iki si wong Ngastina ora kepareng maringi keterangan kelawan Wisanggeni. Dina iki tak tetepke yen Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina. Mula wajib tak rebut nganggo tetes sing getih, nganggo cating nyawa. Wisanggeni ora wedi mati yen to mungsa para Sata Kurawa. Mula dina iki ngendika sing cetha, Wisanggeni negara tak paringake. Ning nek Wisanggeni aku durung iso mikir, tak gecak negara Ngastina. Jaja muntap lir kene tap duka yayasine pe. Netra kau cak ngundarandir idep nyomangolon coko wadanani rombranang ing bong jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngoro Kakang Prabu Karna Kawangga sampun kendelan kemawon kula wau ingkang ngomandelaken manahipun Duryudana panjenengan. Panjenengan sagah mengsah dhateng putra panjenengan piyambak pun Wisanggeni. Kenging menapa samangke panjenengan amung kendelan kemawon Kakang Prabu Karna ing Awangga. Ya jagat Pangestu Ngoro. Eh lah dalah Wisanggeni. Siwa Ngawangga. Ya, dasar kepara nyata. Ngger anakku Cah Bagus. Anakku wong Sentosa, kowe tak elikke ya ngger. Iki dudu perkaramu.
upamata kepengin dadi ratu, Yayi Prabu Ngastina mesti ngelilakake yen negara iki bakal linenggan dening anakku Drepsila Geni. Nanging elinga, yen to sapurnaning sira ngrasake dadi ratu nang negara Ngastina, tumuli negara bakal mbok pasrahke marang para Pandhawa. Iki ingkang dadi perkara. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi besok bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ya kuwi katandha balining negara Ngastina utawa Yayi Prabu ingkang bakal kuat ngukuhi negara Ngastina. Mula aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nerak marang kodrating Wang Mahanasa. Aja nerajang marang kodrating para Jawata. Kowe tak kandhani sing kanthi becik, sing kanthi apik, kowe mulya, kowe balya. Yen pancen wis anggen kepengin dadi ratu, ayo ngaranana Cah Bagus, ngaranana negara ngendi? Negara ngendi kang bakal mbok bedah? Awakmu ngawong nggih saguh bedah negara mau lan dak pasrahke marang sira kulup anakku lanang Wisanggeni. Siwa. Aku ngerti yen Siwa kuwi Senopati Ngastina. Mesthi wae dikapak-kapakno Siwa Ngawangga mesthi mbelani marang Kanjeng Prabu Ngastina. Nadyan aku kuwi kepernah atmajaning Bapa Janaka. Mongko Bapa Janaka kuwi karo kowe tunggal wadah, tegese tunggal biyung. Ewadene banget-banget Siwa Ngawangga nggone tansah ngestu padha marang dawing kok Kanjeng Prabu Ngastina. Tumule Mentala paring pangandikan kaya ngono karo Wisanggeni. Wo Taunana Windanana aku ora bakal bali marang Drepsila Geni. Yen Siwa Ngastina durung tak bondo, tangane tak krinsong sikile. Ora metu njoba aku Mentala karo kowe. Kakang Antasena wis dadi, Kang. Metu njoba ni aja kaya bocah cilik. Dewa jagat pangestu ngoro. Awan wonten dawuh nggih. Oh, dulu. Wonten dawuh nggih. Dipun menapak-menapak leres ngendikaripun Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Paribasanipun sedumuk bathuk sanyari bumi. Nadyan amung sadumuk bathuk senyari jembaring bumi. Negari Ngastina kedah dipun kekai. Menika papanipun para Sata Kurawa. Menika kula ingkang menang jenenge Bur kawontenan negari Ngastina. Leres nger, leres. Nah, dan ini Bapa yang suka lima menikah ugi sampun prasetya wonten manahipun yang Bapa yang suka lima bilih. Sinten kemawon yang badhe ngagro-agro dateng negari Ngastina menikah tanggal jawabipun yang Bapa yang suka lima. Matur sembah nuwun. Menawi ngaten sampun gumoleng sedaya para sepuh badhe napaki dateng kridharipun inggih menika wayah Mas Wisanggeni Bambanariya. Ketap nopo wadya polo. Subatu sak mangke kadang-kadang kula Sata Kurawa sampun ajri pejah mengsah Wisanggeni menawi perlu dipun totohi pecating nyawa negari Ngastina
menawi mangke Kurawa sami kasoran mangsa wisanggeni kula piyambak ingkang badhe majeng wonten ing pabaratan. Adeh nggih. Menapa mboten ngeling semi? Paduka menika jejering Nalindra teka ngladosi dhateng paribasanipun pamutahing lare wingi sonten. Nanging menawi kawontenanipun bondo kalani. Kula mboten badhe ngiklasaken negari menika dipun jag-jag dening wisanggeni. Miwapun Antasena. Naik kersa paduka kados mekaten kula kantun nderek. Boduna. Wonten dawuh. Kula suwun sampun ngantos ajrih manjing wonten ing peperangan. Aduh, nger. Kula nyuwun pangapunten. Awak kula gemerbek nggih. Ketingalipun benjang menika kula kok kaya masuk angin. Wis ta ora usah alasan, mbok ya gek menyang wong. Sampeyan ki ya seger ngombe banyu ngestina. Warek mangan wulu wetu negara ngestina kok panjenengan niku kon perang kok ora gelem. Oh nggih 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 ngestaken dawuh. Sampun ngantos weyung sesanggeman. Nok-nok ngestaken dawuh. Kira ana ing bapa nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Kartomarmu wonten timbalan ing ajawu. Budhal nu kang padha sipo jeneng ingsun Guntur Ngedatun. Kawula nok-nok para madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik di Mas Kartomarmu. Purna gatining pananggilan. Sanunsa Guntur Ngedatun jeluk saking dampar rencana kinapit gambaran gading. Kadiraken sanggaring perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang samya ngampil upacaraning keprabun. Kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Kawekasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo ngong wisanggeni moyo Wisnu Pratendo ngong Kakang Antasena piye wisanggeni wis dadi Kang. Tegese piye wis dadi mau aku kurang tanggap ana ing negara Ngastina nalika ning Datuloyo. Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina. Mongko aku kandha karo kowe rak wis gumolong tekadku. Nggonku kepengin dadi ratu ning negara Ngastina ora ketang amung. Sak umuring jagung sak uruping damar.
ning penjangkaku iki wis niat sato wis tekake nggon tekad tegese ora ming karep ning tekan ning tekad yo mula rame-rame rantas malang-malang tak putung aku ora bakal wedi mungsu para sata Kurawa tumuli kowe tak kanthi saka ngrandu gombolo iki wigatine nek ana apa-apa ngrampung ana yo kakang la iki sing rapenak ning kene iki sing dadi ratu kowe kok sing kon ngrampungi aku kok sik to kowe tak takoni kowe tresna ora karo aku tresna aku lahir batin karo adiku lanang Drepsila Geni anak Pandhawa iki ra wis dijodhokke dhewe-dhewe to nek kakang karo kaca kae karo kakang Abimanyu nek kakang Ngontorjo karo kakang Irawan hooh nek kowe karo aku sing pinter jodhoke sing pinter sing kocluk jodhoke sing kocluk yo yo ora apa-apa ora apa-apa akarpo kakangmu tok unekke kocluk ora apa-apa wis kowe mangkat to Kurawa rampung ana bandane tangane krincungen sikile kabeh leboke pakunjarane aku njaluk lho aja gawe pepati yo mergo niatku pancen ora kok gawe pepati nang negara Ngastina ning siji ngapokke Siwa Ngastina angka loro kepengin munjung lawan wong tuaku ya kuwi apik ni ya mengko yen ana sing maju senopati senopati sing kira-kira kowe ora wani kowe mundura kandha karo aku tak tandangane sik kowe aja ngias karo aku dadi wong ora tau wedi karo sapa-sapa waton aku bener waton aku ngadeg ana ing bener arepa sing maju Siwa Ngawangga sing maju Yang Durna luwih-luwih sing maju Siwa Ngastina aku ora wedi wis kowe ngaso kana kowe golek nggon sing kaya aja nganti ireng awakmu Kurawa tak singkirke matur nuwun ya kakang durung tak tandangi kok matur nuwun ngono wis rampung matur nuwun ya sing ati-ati ya pamujimu tak jaluk ya ni iya kakang Ngontosena kaget aku Pak Deji traksi dasar keporonya Antasena piye kowe mundur mundur piye mau mundur aja njaluk negara Ngastina nek isih kepengin susu-susuwe uripmu la kowe arep ngopo lho ngelabrak kowe ngajar kowe wani apa karo aku sesing nama deni apamu bola bali kowe kalah karo aku biyen sesaiki durung kanuan cici traksi mentas meguru anyar tadi apa? Kowe tak kandani yo. Mm-mm. Penonton semene akeh iki wis do ngerti kabeh nek kowe perang karo aku wong semene iki do bedhek mesti menang Antasena mergane nek ndi-ndi menange Antasena ora ana kok citraksi menang karo Antasena iki ra ana rung tau kelakon nek upamono penonton semene iki bali kabeh terus mesti do ngrasani dihalangi goblok. Citraksi kok menang karo Antasena. Kuwi nek ming do ngrasani wek bejo. Nek nganti do ora nanggap. Apa kowe gelem dadi wayang ning jero kotak nganti krikiti tikus? Wo iya ya. Ha iya. Berarti nenek-nenek iki aku menang mesti wayang ki ora bakal ana sing nanggap. Ora ana, ora percaya ro dalem. Ciloko to. Heeh. Ning nek menang aku, ya wis mriki seneng kabeh. Mula mbangane kowe maju menang kowe, ning terus kowe dadi wayang bosok ning jero kotak. Alung saiki kowe bali menang aku, sesuk kala mangsa mesti ditanggap meneh. Oke. Nah. Nenek-nenek pancen ngono, saiki antare ngawa dhewe ora sapa perangan. Lah iya. Aku padhemu kowe anake Werkudara. Werkudara. Werkudara kuwi adiku. Heeh. Mm-hmm. Gugunane apa aku perang karo kowe? Manut kok sengkuni. Lah, kene ngayang ngono kuwi. Manut sengkuni aku menang gelut karo kowe ning ra ana wong nanggap wayang ra cilaka. Cilaka aku barang ya cilaka. Kowe ora mung kowe tok sing cilaka wayang dijejer-jejer kowe banget sekan kono kae cilaka kabeh. Mergo ora dilakokke, mergo dalange ora dianggep pinter. Citraksi kok menang karo Antasena udong rasane dalange goblok. Betul, betul. Apa pancen kowe cerdas Antasena. Nek ngono wis mbangane ora ana wayang luwung aku tak mundur ning wayang tetep ngrembaka. Ngrembaka. Tetep nomor satu. Tetep nomor satu. Begitu? Ya.
wis aku njaluk rapi, Jon. Iya. Nek takoni mak cilik anu si Mbah Sengkuni. Ngono aku sik wangsulan. Nek kono ngeyel, tak jotosane. Oh iya. Mergo wong semene iki mesti seneng nek Sengkuni diantemi. Seneng. Wayang mesti tambah ngrembaka. Oke, nek ngeyel tak jotosane wonge. Wis njaluk pamit toto sing apik nek kono ya aku tak bali ya. Ya sing ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ora krungu leting gedebuk. Kok kaya ora weruh leh munggawa gaman. Man. Nenek sampean gelem tak kandhani. Niku sampean penak awake tur tetep dadi wong tuwa. Nenek ora gelem tak kandhani, nggih monggo malah salin bubukan sesampean mungsuhe kula. Lho. Kok sik iki masalahe apa ta iki? Ora ana apa-apa kok dadi aku mungsuhmu iki. Ngeten, Man. Kula maju. Ketemu kali Antasena. Ha iya. Kula tantang Antasena dadasare nika anak kula dhewe. Ha iya. Antasena, kowe njaluk mati cara piye? Kok nak tak untapke nyawamu. Antasena niku piyaine ketoke kaya ana ning angleh. Pakde, kok kowe tak kandhani. Nek kowe perang karo aku, kuwi wong semene iki sing do nonton akeh semene iki wis do bedhek jelas menang aku. Bisa ngomong? Oh, Antasena. Kula ya membetulkan. Ayo. Wong dasare kula ora tau menang karo Antasena. Ayo. Terus ning nek iki engko nganti menang kowe, wong semene iki do bali kabeh. Tekan esuk panggunge sepi, ora ana wong delok, tur le do bali do ngrasani dialange goblok. Citraksi kok menang karo Antasena iki wayang cara ngendi? Ya nek ming do ngrasani, nek do ora nanggap. Kula karo sampean teng jero kotak bosok kriki tikus. Bener ora cungar-cungir. Sik kowe iki jane iso mikir ora to? Lho iso, Mas. Ning kula ngakoni nek kula niku SDM rendah. Turun ta sinen niku DRS. Lho. Dodol runde surungan. Ni Niko. Cacah cerdas. Mula kula marang cara cerdas. Wong tuwa niku aja sok nyepelek karo cah enom. Sakesane iki niku aja ana tembung cah cilik ngerti mu apa? Lho salah. Sing jeneng wong tuwa duwe pengalaman betul. Ning cah enom ya duwe kepinteran. Pengalaman karo kepinteran dadi siji, aja dia dinia. Bakale apik, ngoten. Lha nggih. Nggih nyuwun pangapunten nek kula mboten ngertos. Mula tak kandhani. Aja ngeyel. Nggih. Wis ngono ya paham ya? Paham. Wis. Aku tak ngasuh. Ah nggih monggo nderekaken. Cah kok blokone kaya ngono ya. Gumun aku. Glelenge kepati-pati ning petuk. Sing petuk sapa? Ora kok. Sing petuk sapa? Momongko wong semene iki do ngenteni lho, Mang. Jeng napa sampean diajar? Sesemen ngunekke kula petuk njaluk tak jotosi apa? Ora. Oh kurang ngunekke apa-apa. Salin bubukan semangkean. Hah. Cit, ngapa? Kowe iki Pak Dene lho. Kalah karo Antasena nek cara aku wisin. Ah, kula kok biasa. Ora isin. Ra, isin go merem ilang. Kaya anang nika wae ora tau desa. Dur nul. Rene ole. Nggih. Riwun. Kabeh Kurawa kalah mingkari kowe. Kowe arep maju apa ora? Maju kaya ngowo nek mungsuh Antasena mesti kalah. Terus niki apike, Man? Diaturke sing kawugan. Antasena nek mungsuh Kurawa, Kurawane sing ora imbang. Kurawane niku ibarate kaya dene timun Antasena duren glundung iki mesti memet kabeh. Mundur mawon. Bopo Durna kan maju kan ngliga pusakanipun Kakang Premban Durna aja enak-enak kabeh enak Kakang Premban.
panalingane lumajaring ratri tinenggak jangganira kapisan nananing prang Bratayuda. Aning prang Bratayuda. Lole kentos walu gembol monyor-monyor duk ning jungkul wana dadi alas salah sati wana. Putu Antasena lah kok dadi kaya ngono kowe, nggar kowe kok nekat banget.